Ai. Wong gedhe dhuwur jenenge Werkudara. Bratasena lho. Duwe aji Bandung Bandawasa ngungkal bener blabak pengantel-antel. Yen wis mata aji Bandung Bandawasa aja ta menungsa gunung dijeloki mesti jugruk ning rak kuwi kanggone wong kana-kana. Kanggone Sengguni ora ana wong ampuh sak donya iki sak liyane Sengguni cangkeme nek muni ora ditata. Ayo, Munio. Idak telakmu. Suwek cangkemmu. Bratasena jarak. Marganing patimu. Apa rumangsane dikira aku iki wedi karo kowe. Werkudara kok di sumbari. Ayo tang. Iya. Kaget ada apa sih? Kowe tak idak suwek telak. Wes suwek ra ya iso jahit neh. Ayo. Kowe arep mungsuh karo aku entek nalarmu. Sengguni ora bakal bisa mati. Wah, menungso ora tata tungkakku tak doni. Udar. Ayo. Oh, tak. Hai, iya. Kepruk ndasmu ora mati arep ngerti wonge. Gada wesi kuning sing nguntapke nyawamu. Ayo. Yen nyotoe wong ampuh kowe tangi yo. Ngene aku tak omong karo kowe ya. Aku iki mau nglegani sing jenenge wong perang ki ya nganggo leren. Apa nek wis gletak terus kalah, terus mati, ora iso wis ta. Kowe iki trima kisinan karo aku. Aku ki mung meneng ini aja dikira aku ki ora duwe kekuatan apa-apa. Aja ta gada siji, kebrukan gada 10 ora bakal mati. Cangkem iki nek apa ditata iki. Wes, ayo. Cangkem bintang muni meneh. Kelakon sumyur lambemu kuwi. Hilang nyawamu. Alah hilang ya hilang golek eneh hilang. Ngapa? Wong kok selak mati iki kesusu iki selak apa? Ning donya iki dinikmati sik uripe. Awan ning donya sik penak kan njaluk mati. Ayo. Iki sapa iki? Raden Danurwendo. Kowe sapa? Aku Sengguni. Danurwendo, aku urung tau roh dapurmu ta, Le. Kowe iki wong endi? Iki putune Hyang Werkudara. Lho, kowe putune Werkudara ta? Iya. Anake sapa? Rama Antarja. Alah. Kowe iki anake Antarja ta? Iya. Kowe nek karo aku iki aku pernah mbauyut. Sapa mbauyut? Mbauyut Sengguni ya aku iki.
Ora sudi Mbah Buyut ya dapur melah. Ora sudi wong kahanan kaya ngene kok ora sudi piye. Kowe tekan kene areng apa? Ayo, mara kowe nungkul wae. Aku ora arep nungkul. Nek yen ngokop getihe Mbahmu Werkudara tak lakoni jangkem iki. Wah! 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 Ya. Wah! Ayo, ayo, ayo. Aku wis suwe pengen pijet ngene iki kok. Bareng tak polone kok wawak kok wenteng lho rumah saku yo mlaku iki kok penek ngono kae. Wis ora usah dadak golek kretek abal-abal ning aku iki wis awakku tok pijeti penak. Ayo, aku pijetan aneh le. Aku pengen dipijeti buyutku ki kaya apa. Ya kok malah lunga iki piye. Sawayi Sasi Kirana. Kowe sapa? Sengguni. Sasi Kirana iki anake sapa? Rama Gatotkaca. Lah, kowe iki ya buyutku ta? Kowe ya buyutku ta? Empuh. Duwe mbah kaya dapur kaya ngono ya sing sudi sapa? Aku ki mbahmu Buyut ya ta. Wis ta, ora usah dadak kowe arep kowe rene arep apa? Arep ngilangi nyawa. Malah apa malaikat kok ngilangi nyawa ki. Nah, yen arep nyoba mbahmu Buyut iki tandang wah tungkak sirah kowe. Gulu kok diodat munggah sing iso didukke meneh wong siji nggo rebutan ngerti ngono rak nggawa sing rada akeh aku walah ger iki ngopo nek tiwas rekoso ayo sapa iso mungsuh sing nguni tak sembah dlamakamu kowe gede Satria Madukara Raden Harjuna lelanange jagat dewa wae nyraya karo Raden Janaka dasare mbiyen entuk wahyu Makutara mesti ampuh banget ning ya kuwi ampuh iki kanggone wong liya nek kanggone sing nguni ora ana sing ampuh kejaba aku ide yang ada jalan ada weh ngejak cakilan oke iya geder iya iya ada iya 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 hey, oh, what?
Iya. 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 Out. Iya. Nah, out. Nah. Bengkong lah, bengkong. Senggune kok dijarak. Ya, kerismu tuh mama ning aku tak gurani. Ya. Ayo. Ai. Wong gedhe dhuwur jenenge Werkudara. Bratasena lho. Duwe aji Bandung Bandawasa ngungkal bener blabak pengantel-antel. Yen wis mata aji Bandung Bandawasa aja ta menungsa gunung dijeloki mesti jugruk ning rak kuwi kanggone wong kana-kana. Kanggone Sengguni ora ana wong ampuh sak donya iki sak liyane Sengguni cangkeme nek muni ora ditata. Ayo, Munio. Idak telakmu. Suwek cangkemmu. Bratasena jarak. Marganing patimu. Apa rumangsane dikira aku iki wedi karo kowe. Werkudara kok di sumbari. Ayo tangkul. Iya. Kaget ada apa sih? Kowe tak idak suwek telak. Wes suwek ra ya iso jahit neh. Ayo. Kowe arep mungsuh karo aku entek nalarmu. Sengguni ora bakal bisa mati. Wah, menungso ora tata tungkakku tak dawuhi. Udar. Iki lho Le, nek wis metu dayane ngandene aku tak onek-onekke. Aku dicecedha dielek-elek Sengguni. Aku nek wis gelem Triwikrama mateni Pandhawa nganti ganti dina iki. Yang satelek iki kok. Apa Sengguni lho. Ngapa ora mudar-mudar iki? Peret lho nyawane iki. Wah, jane gemropok tenan kok. Apa ya piye? Dipendhem urip-uripane piye kira-kira? Ngono, ha dipendhem urip-uripan wis men mudar wis. Arep ampuh kaya men ora iso ambekan kena mudar kuwi. Yo, gawe luwangan. Iya. Kayak menungso kene ora digaweke luwangan ora anu yo. Sing jero lho, ayo. 3 meter no dipendhem kok ndase ngisor sik. Ha sikile dhuwur didak-idak. Oh ya ayo. Rumangsane kok. Ayo sing. Lah wis. Wis kowe rono, wis sumbara kae. Sengguni sumbarana kae nyedak kok nek wis jorokno rene. Oh nek wis ndase kae ngisor pendhem uriman. Biar wis.
bosmu lho ora nek sing tanding karo aku. Lah kok dapure batur ya. Kemakine ra jamak iki. Cangkemmu iki lho kowe nek ngomong iki dipikir. Aku iki gething karo aku iki anyel karo kowe. Ora mati-mati iki jane wong apa kowe iki? Ngeleh. Wis ta, kata-kata kena sak karepmu. Kowe ra seneng karo aku ora apa-apa. Kowe gelem mati apa ora? Kowe gelem mati apa ora? Ngeleh. Mati kok dikane nek butuh ya mati. Kowe iki wah, kowe ora gelem nak kepruk watu ndasmu lho. Nya kebruken. Ora masalah lho. Nya sing banter ora apa-apa. Tenan ta? Iya. Woi. Ayo kowe. Alah, nya geger gile. Woi. Wah, jan iki. Ajaib tenan. Leh. Ora sanggumun. Aku tak onek-onek ki ora apa-apa kok lho. Ora enek sing iso ngalahke aku. Oh, nek iki genah mati kowe. Ah, wis. Wis iki tak ungkal iki mau barang. Pelatoke ndas. Ayo, melek kowe. Melek. Melek ya melek lek. Duh. Kowe iki jane nyawamu enek apane to? Kowe iki nyawa apa batu? Nyawa menungso kok batu. Lah kok ora mati-mati? Alah wong durung wancine mati. Sengguni kuwi, aku ki gelem mati saka karepku dhewe, ngono. Nek aku arep mati, ya mati. Butuh urip. Ora. Kowe iki apane kok koyo sajake ditresani karo Gusti Allah wae. Mati kok sak penake dhewe. Lah nyatane ya ngono kok. Bukti sudah membuktikan dengan secara nyata. Pandhawa ora enek sing iso mateni aku. Kuwi. Ya ampuh ra kaya aku, sekti ra kaya aku. Oh, jan iki menungso kok ora tata iki karepe piye to, Kowe nek tak ora mumet gasmu akar ngerti aku. Padake bal gedhog-gedhoge. Lah kowe ora mati-mati kok. Ya ben no. Aku iki ya Allah, kula nyuwun urip lho, urip. Lah kula nyuwun mati ya Allah, mati. Kula nyuwun urip meneh lho. Ngono kuwi lho. Nek aku bayi ngono ora apa-apa. Aku gedhe tuwek lho tak apusi ngono iki lho. Ayo malah kowe iso ngoyak aku. Tak akoni wong sekti. Ayo, aku tak mlayu oyan. Ayo, mlayu ae. Yen nyoto ngampuh hoyan aku. Eleh. Melayu sing banter. Maju rene. Ayo, maju. Ajarin. Ayo. Matane. Wah, goblok iki lho. Matane wong kon anu kok. Borot wetengmu. Ayo, landhep kerisku, mandi kerisku. Ngudang siunge Bathara Kala, mara cobane. Hai. Hei. Iya, iya, hei. Ho, hei. Ati, iya, hei. Ho, oh, hei. Iya, hop. Iya, hei. Masyan. Wah! Lur. Ora pangling wong gedhe dhuwur Werkudara kowe. Iya. Balik kowe sapa? Sara Basanta. Kadange Taruna Kakang Harya Sengkuni. Ayo. Mara kowe maju aja ngebyuk. Aja maju yen ngebyuk Pandhawa 5 tak kokep ketihe. Wah.
Ndel-ndelke wong iki. Ayo. Hoi. Wah. Wedian wong-wong apa iki? Hoi. Wah, biar. Parat. Moro. Wedian. Wah. Wah, aku. Wah. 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 Yo. Wah. Wah. Wah! Wah! Tuh! Wah! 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 Sentek kabeh. Siji arane sing urip. Mong kari ingsun dhewe. Ane ora masalah. Jenenge wis mantep dadi senopati iki ya jagung bakarane mesti menang. Wong iki Purwa dadi kuthane mesti ampuh aku. Ya kene maju sapa Pandhawa kon maju rene ngebyuk bareng Raden Mas Harya Sengkuni sing ngrampungi perkara iki. Iki rak nak Mas Harya Sencaki iki. Sengkuni kowe maju. Ah iya no. Aku iki wong embuk. Sengkuni iki wong elok. Kowe ora wedi nyawake kekuatan. Walah, yen biyen kowe ngajar aku isih eling. Kowe mala karo aku sak senengmu, aku isih trimane nek saiki. Ayo. Mara ketoken kadigdayanmu, Sengkuni tak sepelekke. Kowe iso menang karo Sengkuni, aku arep guru karo dapurmu. Cangkem iki nek omong ditok. Manungsa muranta to dapure kaya ngene kemakene ora jamak iki. Ayo. Oh, tak tak. Hai iya. Kepruk ndasmu ora mati arep ngerti wonge. Gada wesi kuning sing nguntapke nyawamu. Ayo. Yen nyotoe wong ampuh kowe tangi yo. Ngene aku tak omong karo kowe ya. Aku iki maki mau nglegani sing jenenge wong perang ki ya nganggo leren. Nek wis gletak terus kalah, terus mati, ora iso wis ta. Kowe iki trima kisinan karo aku. Aku ki mung meneng ini aja dikira aku ki ora duwe kekuatan apa-apa. Aja ta gada siji, kebrukan gada 10 ora bakal mati. Cangkem iki nek omong ditata iki. Wes, ayo. Cangkem bintang muni meneh. Kelakon sumyur lambemu kuwi. Ilang nyawamu. Alah ilang ya ilang golek eneh ilang kene. Ngapa? Wong kok selak mati iki kesusu iki selak apa? Ning donya iki dinikmati sik uripe. Awan ning donya sik penak kan njaluk mati. Ayo. Iki sapa iki?
Raden Danurwendo. Kowe sapa? Aku Sengkuni. Danurwendo, aku urung tau roh dapurmu ta, Le. Kowe iki wong endi? Iki putune Hyang Werkudara. Lho, kowe putune Werkudara ta? Iya. Anake sapa? Rama Antarja. Alah. Kowe iki anake Antarja ta? Iya. Aduh. Kowe nek karo aku iki aku pernah mbauyut. Sapa mbauyut? Mbauyut Sengkuni ya aku iki. Ora sudi Mbah Buyut ya dapur malah. Ora sudi wong kahanan kaya ngene kok ora sudi piye. Kowe tekan kene arep apa? Ayo, mara kowe nungkul wae. Aku ora arep nungkul. Nek yen ngokop getihe Mbahmu Werkudara tak lakoni jangkem iki. Wah! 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 Ya. Wah! Ayo, ayo, ayo. Aku wis suwe pengen pijet ngene iki kok, Le. Bareng tak polone kok wawah kok wenteng lho rumah saku yo mlaku iki kok penek ngono kae. Wis ora usah dadak golek kertek abal-abal ning aku iki wis awakku tok pijeti penak. Ayo, aku pijetan aneh, Le. Aku pengen dipijeti buyutku ki kaya apa. Iki kok malah lunga iki piye. Sawa iki? Sasi Kirana. Kowe sapa? Sengkuni. Sasi Kirana iki anake sapa? Rama Gatotkaca. Lah, kowe iki ya buyutku ta? Kowe ya buyutku ta? Empuh. Duwe mbah kaya dapure ngono ya sing sudi sapa? Aku ki mbahmu Buyut ya ta. Wis ta, ora usah dadak kowe arep kowe rene arep apa? Arep ngilangi nyawa. Malah apa malaikat kok ngilangi nyawa ki. Nah, yen arep nyoba mbahmu Buyut iki tandang wah tungkak sirah kowe. Sinuwun mila kula ngantos dinten menika tasih sesarangan paduka sinuwun jalaran pinter anggen kula umpetan utawi dedelikan. Lah apik to kuwi ing atase sedulure padha taker marus lah kok malah ndelik ora jumbuh karo kewanenmu. Nyun pangapunten mila kula ngantos dedelikan boten wonten sanes namung kejawi kula menika ngreksa dhateng kawibawan paduka. Apa yen ora tok reksa kawibawane Duryudana bakal tetel kawibawanku. Terus ora sah kok rembug. Dasarmu apa kowe ngreksa marang aku? Dasaripun kula menika tresna kaliyan paduka Sinuwun Duryudana. Kowe tresna? Iya, kowe tresna ning kowe ora setya karo aku. Kowe tresna ning kowe ora setya karo Duryudana. Buktine yen kowe pancen tresna lan setya bekti karo Duryudana, kudune kowe magun ana Rananggana ngetokke kewanenmu mateni senopatine para Pandhawa. Ayo ketokno kewanenmu, ketokno kekendelanmu, ketokno jiwa kasatriyanmu. Yen nganti dina sesuk-esuk kowe isih kumliwer ana ngarepe Duryudana, kelak patak cenela ndasmu minggat to. Saya entek, saya tipis. Alah, Kurawa kari telu ya minggat siji. Paduka menika kesangeten anggenipun duka kaliyan Kartomarma. Kowe arep mbelani Kartomarma? Iya. Kowe arep mbelani Kartomarma? Lho, mboten kok mbelani. Namung kedahipun paduka menika mboten kewiyos dawuh ingkang kados mekaten.
Kartomarma ngantos dumugi hingga semriki tasih sesarengan paduka sinuwun menika betekipun arep ngetokke katresnane karo ratu Gustine. Nanging Kartomarma ki tresna ning ora setya karo aku. Yen dheweke setya karo Duryudana kudune nontohke nyawane. Tresna mboten setya menika mboten ngemungaken kengerayi Kartomarma kemawon. Tasih wonten ketoke laire tresna ning ora setya batine. Karmu piye? Mila Kurawa menika senopati pinten-pinten ingkang magut ing Rananggana mesti kemawon kasoran kalian Wadyabala Ngamarta. Awit menapa negari Ngastina utawi paduka sinuwun menika jati ketulusuban ngeruyung, tegese ana mungsuh ana jerone kemule dhewe. Kowe yen ngomong aja blawanan. Kowe kok iso kandha ana mungsuh jroning kemule Duryudana karemu piye? Tresna mboten setya menika ora teges Kartomarma dhewe. Ngaten tasih wonten tunggilipun malah menika gawat keliwat wingit kepati. Sapa wi? Mengki yen kula matur paduka nesu. Ora, kowe kandha sing malaka. Nadyanto tanganku kiwa sing kleru arep tak kethok dhewe. Saestu lho. Iya, paduka ora kerna nesu. Ora. Tresna mboten setya menika ingkang garwa Sang Banowati. Sik. Kowe kok iso ndakwa garwaku Banowati tresna ning ora setya. Jagat menika sampun nekseni. Ingkang garwa Dewi Banowati sasat saben wong wis ngerti. Banowati kaliyan Janaka oleh gendhaan niku wis suwe. Ketoke niku tresna kalih paduka ning batine setyane karo Janaka. Mula ora aneh senopati Ngastina saben metu kok mesti mati merga ana sing bocorke kunci kekuatane Kengrai Banowati menika. Lho ngaten. Dados paduka menika muspropuluh dawuh kaliyan Kartomarma yen Banowati isih urip ora wurung bakal dibocorke karo Pandhawa. Hayo mesti mati bangsat Banowati, kowe dadi musuhe Duryudana jebule. Wis men ngrasake wedhus wedok ae. Ayo nek arep ngejak rusak-rusakan tak ora arek nalari Ratu Ngastina. Apa anggepe ngatasé kabeh sedulur-sedulure padha takrem marus direwangi pecahing dada utaing getih Banowati kok mung arep gemblakan karo Janaka. Tujune kok aku isih urip, tujune aku iki dadi seksi. Ayo ing kene marganing patimu wedhus wedok Banowati lambene ngungkuli wisa kae. Gendari kula wonten dawuh Kakang Narpati mandeng dhisik sikilku kok larane kaya ngene nggo mlaku jalaran rasaku kok ngidak watu iki ana ngendi lho iki nyuwun pangapunten menika mboten wonten pesanggrahan lho Kakang Narpati lho wis ora ning pesanggrahan inggih mboten wonten lagi ana jaban pesanggrahan apa piye inggih. Ya, sak jroning leren sapa sing eneng kene? Kurupati ana apa ora? Mboten wonten ingkang putra Kurupati. Duryudana ora eneng. Mboten wonten. Ingkang wonten Kengrai Harya Sengkuni. Lho. Sengkuni? Inggih. Sengkuni nang kene? Inggih Kakang Narpati. Ngaliyo. Ngaliyo. Digoncang gancing langit kalap-kalap katon lir gincanging sang mawet andrum sabarang kadul wukir moyak mayik tiwas kebeneran yen aku ketemu Sengkuni ana kene Sumang
Suman kula wonten jawuh. Kowe ora budhek to? Mboten. Mripatmu ora picek to? Mboten. Ya. Yen kowe ora budhek, mripatmu ora wuta kaya mripatku, aku tak kandha rungokno grobokmu ya, rungokno grobokmu. Iya. Aku kuwi kurang piye ngomong karo raimu kuwi Suman. Aku kurang piye ngomong karo kowe. Aku ngurmangsani mripatku ki wuta. Aku ora iso nyawang kahanan gelaring lair. Mula kowe tak pasrahi anak-anakku Kurawa gula wentahan sing apik. Lah kok malah gledhek petele dos lagedaden kabeh. Kepareng ora samangsuli, ora samangsuli. Ora sawangsulan. Yen kowe pancen menungso sing dingengehi rasa isin, kudune kowe ora enak kepenak mapan ana kene. Sing ngene anak-anakku akeh sing wis padha mati. Anakku akeh sing padha mati, tekane putuku ya mati. Kuwi sebab apa? Sebab saka cangkemmu kuwi, ngerti? Kowe sing dadi winiing perkara, kowe sing dadi dak-dakaning perkara iki. Hei, babi. Kowe menungso apa kewan? Kowe menungso apa kewan sing jeneng asu kae wae dipakani gelem tunggu omah. Lah kok kowe iki tresna ning ora setya karo aku. Yen dheweke setya karo Duryudana, kudune natohke nyawane. Tresna mboten setya menika mboten ngemungaken kang ngerayi Kartomarma kemawon. Tasih wonten ketoke laire tresna ning ora setya batine. Karmu piye? Mila Kurawa menika senopati pinten-pinten ingkang magut ing Rananggana mesti kemawon kasoran kalian Wadyabala Ngamarta. Awit menapa negari Ngastina utawi Paduka Sinuwun menika jati ketulusuban ngeruyung, tegese ana mungsuh ana jerone kemule dhewe. Kowe yen ngomong aja blawanan. Kowe kok iso kandha ana mungsuh jroning kemule Duryudana karepmu piye? Tresna mboten setya menika ora teges Kartomarma dhewe. Ngaten tasih wonten tunggilipun malah menika gawat keliwat wingit kepati. Sapa wi? Mengki yen kula matur Paduka nesu. Ora, kowe kandha sing malaka. Nadyanto tanganku kiwa sing kleru arep tak kethok dhewe. Saestu lho. Iya, Paduka ora kena nesu. Ora. Tresna mboten setya menika ingkang garwa Sang Danawati. Osik. Kowe kok iso ndakwa garwaku Banawati tresna ning ora setya. Jagat menika sampun nekseni. Ingkang garwa Dewi Banawati sasat saben wong wis ngerti. Banawati kaliyan Janaka oleh gendhaan niku wis suwe. Ketoke niku tresna kalih Paduka ning batine setyane karo Janaka. Mula ora aneh Senopati Ngastina saben metu kok mesti mati. Merga ana sing bocorke kunci kekuatane kang ngrayi Banawati menika. Lho ngaten. Dados Paduka menika muspropuluh dawuh kaliyan Kartomarma yen Banawati isih urip ora wurung bakal dibocorke karo Pandhawa. Hayo mesti mati bangsat Banawati, kowe dadi mungsuhe Duryudana jebule. Wis men ngrasake wedhus wedok kae. Ayo nek arep ngejak rusak-rusakan tak ora arek nalari Ratu Ngastina. Apa anggepe ngatasi kabeh sedulur-sedulure padha takrem marus direwangi pecahing dada utaing getih Banawati kok mung arep gemblakan karo Janaka. Tujune kok aku isih urip, tujune aku iki dadi seksi. Ayo ing kene marganing patimu wedhus wedok Banawati lambene ngungkuli wisa kae.
Gendari kula wonten dawuh Kakang Narpati mandeng dhisik sikilku kok larane kaya ngene nggo mlaku jalaran rasaku kok ngidak watu iki ana ngendi lho iki nyuwun pangapunten menika mboten wonten pesanggrahan lho Kakang Narpati lho wis ora ning pesanggrahan inggih mboten wonten lah iki ana njaban pesanggrahan apa piye inggih ya sak jroning leren sapa sing eneng kene Kurupati ana apa ora mboten wonten ingkang putra Kurupati Duryudana ora eneng mboten wonten ingkang wonten ingkang ngerayi Harya Sengkuni lho Sengkuni inggih Sengkuni nang kene inggih Kakang Narpati ngaliyo ngaliyo Digoncang gancing langit kalap-kalap katon lir gincanging sang mawet tandrum sabarang kadul wukir moyak mayik tiwas kebeneran yen aku ketemu Sengkuni ana kene Suman kula wonten jawuh kowe ora budhek to mboten mripatmu ora picek to mboten ya yen kowe ora budhek mripatmu ora wuta kaya mripatku aku tak kandha rungokno grobokmu ya rungokno grobokmu iya aku kuwi kurang piye ngomong karo raimu kuwi Suman aku kurang piye ngomong karo kowe aku ngurmangsani mripatku ki wuta aku ora iso nyawang kahanan gelaring lair mula kowe tak pasrahi anak-anakku Kurawa gula wentahan sing apik lah kok malah gledhek petele do salah gedaden kabeh kepareng ora samang suli ora sawang sulan inggih sanes senopatine sapa Raden Trusna Jumena lah kudune Werkudara ki rak ya nyuwuni dipalilah karo sang senopati dhisik dadi ora dilancangi ngono kuwi ning nggih kula mboten maido kawon kula mboten maido sepinten pangigeti-giti Ndara Werkudara kalih sing namine Sengkuni niku wau. Kula niku sing momong melu sayana saya itu nek gagas tekane Sengkuni niku ati kula ya melu lara. Perkara apa? Halah, napa paduka niku supe. Wiwit nalika lakon pendadaran siswa Sukalima. Nggih ta? Raden Bratasena kalih Sengkuni niku sak kurawane pisan. Raden Kurupati didu kali Raden Bratasena, Raden Kurupati kalah. Raden Bratasena terus diombeni kali Kurawa nganti mendem dhuwur nika. Ngono nggih. Heeh digoncengke ya isih mendem kadek. Ayo, kok digoncengke. Lah ya Raden Bratasena, heeh. Dadi gotongan. Nggih niku dados gotongan. Kalih Kurawa diarah patine Raden Bratasena. Raden Bratasena mendem ora eling apa-apa, awake ditaleni dikeki watu cemplunge bengawan. Lho niku kejeme Kurawa ten mriku niku. Pamrih gen mati ning dilalah kersane Allah ora mati ana sing nulungi. Nganti rabi entuk Batari Urangayu anak-anak Antasena. Lho niku. Sing jeneng siji pesti loro jodoh nggih ten mriki gone. Ning rak ya ora ngono carane. Perkawis ngerih-erih Raden Trusna Jumena nggih paduka sinuwun piye sane ngerih-erih ngaten. Pun kersane. Oh ngono nggih ngaten. Pun niki nek ora ndang ketemu
Raden Bratasena matine iso serik. Oh iya, yen pancen mengkono aku tak sing kandha karo Sang Senopati. Awat-awatono ndarahmu Werkudara. Nggih, nyuwun pamit. Ya Kang, ya. Hei, Kurawa, ngebyok Kurawa, hei. Hei, Wadya Bala ayo ngebyok. Wadya Bala ngebyok. Yo. Hei, ayo tibani wis. Wadya Pandhawa Mandala Yuda ayo masuk. Hop. Yo. Ana dongeng enthek-enthek si penunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kewalan lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan ana menungsa malang kadhak kowe iki sapa marang aku kowe sapa Wadya Plasa Senar kumandhang garbaranku Setyaki kang dadi aranku ih Pandhawa kon maju rene ora sah nyumbari sing ora ana Setyaki Hayanana sapa sing jengkelang depani Bantala aku apa kowe mara coban remet dadi kelaring epek-epek mara maju letine sumangga hanggro surusumbar lendo bumi gonjing ya hop mati tenanan edian waduh hei hati-hati ora sah kowe rembug ya hop ya hei wah tian wait ya wait ya iki jaluk kamu nyendelke wong iki mati kowe hei As mati ya waduh ya dia hei ya hei ya hit low hit hei
Ya, hai. Hai. Wah, edian wong-wong apa? Parah. Hit, hit. Yo, hit. Mundur. Sapa iki? Danurwindo. Balik Prawira Sandi. Di Pendha rasah oleh sing ora. Putune ae. Wah, edian putune iki. Yo. As. Lo, hoi. Mati. Ambruk jambak. Pot biar. Mati kowe. Kowe lehet. Wah, edian. Ambles bumi. Oh. Edian. Edian wong. Hit, woi. Ya. Yo, hoi. Hei, oh, hoi. Yo, wah. Mati ya. Yo, hoi. Mati ya. Sawai Sasi Kirana balik Prawira Sandi majane para cobanen ya hot wah wong-wong apa iki edian waduh yo mati aku lho op hei yo ya wah edian wah edian wah wah yo mundur. Kusengan jroning kewuh mandika tangon celang pedhangipun kang ketaman brojo temah tekeng lalis sengguni kowe ora pangling karo aku sing dipangling iki apane paduka sang Jeksawagung Raden Yama Widura adine kakangku. Ayo kowe arep ngopo Raden Widura? Wong edan. Kowe duwe isin menungso sing wis ilang rasamu. Aku sing ngerti tekluwering atimu mapan ana negara Ngastina. Ayo kowe aja kokean rembug. Sing mati aku apa kowe? Elah sepira banggane wong pincange kok kemakimu ora jamak. Ayo yen arep nyoba karo Sengkuni ora sandadak nyawang aku sapa kowe sapa. Neng kene anane mungsuh karo mungsuh. Mara maju ora tak untapke nyap. Wah, ketok ndasmu kowe, Pak. Ayo. Mara maju ayo iya kalah ya. Ayo ya aku rak mau ngemong kowe lah ih kok ngendel lagi ayo hai ayo kalah ayo
Oh, iki jam. Hai, yo. Wah. Ya. Wah. Ya, kayak arep. Ayo. Nih, tamak. Hei. Nyoh keris kutat. Daono ipat aja artok kapake aku. Hut. Wah. Ayo. Ya. Gawa cutik injet. Artok ngopo? Ngrambungke nyawamu nyoh kene. Tamakno ini. Iya. Nyoh geger. Wah. Iya. Terusna. Mati kowe. Biar wis ora gondro sepira mung dapur mak mungsuh karo aku iki sepira kekuatanmu Widura. Oh Kakang, ana apa? Menika sinten? Iki jenenge Yama Widura. Iki adine Kakang Drestarata. Oh, ngaten ya. Iki ya ora patut diuripi. Bradal ususe. Ayo maju ngrampuke Pandhawa. Monggo kula dherekaken. Ana wong bagus kowe sapa? Arjuna kekasihku balik. Iki kadange Kakang Harya Suman. Hangga jaksa aranku, hangga jaksa yo. Mara kowe maju rene. Nyembau dlamaan sikilku tak tugele gulune. Aja kowe rembug. Mara ketokno kasudebyangmu Janaka ora bakal mundur jangkah. Remet hati klareng apa-apa ilang nyawamu. Oh. Hai. Wah, ya. Ya. As. Hei, kowe dian mati kowe. Nyoh, jalukamu iki. Hei. Oh, hoi, mati aku. Yo, hoi. Kowe dian. Hei. Oh. Kerisku tak daono mara cobane. Hei. Borot wetengmu.
Ayo, landhep kerisku, mandi kerisku. Ngudang siunge Bathara Kala, mara cobanen. Hai. Hai. Hei, hei, hei. Iya, hei, iya, hei. Ho, ho, hei. Ati, iya, hei, hei. Ho, ho. Oh, hei, iya, iya, hop. Iya, ho, hei. Mas yang. Wah.